Pandhawa yoga mulung manyung siring prasataku tambah ongkis prabatitik merot leyok sagung praratu. Sapating sun tumiyang ngulati. Konang surem sorote tan padang kasalan ajaring murnameng gegono kasaring mangsa katika. Mastu Parama Sidhem. Awigena Mastu Parama Sidhem silat mriyang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langining kula pesta maksih. Terus tantun lambang bunda jinantur tutur. Katula tetura tulat. Mlewat ing paradya. Winisuda trah ingkang dinama Dama pinardi tampeng lata mangya tekat. Wusananing gupita. Taurembeng merlambang matumpa-tumpa marma panggung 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 Sang Murwengkata setebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha minarik aruntuting basa dumeh punang ngemusu rasa yen naras saya karaos. Mula jaruh angrasa wani wuruhing diri, rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilokaca. Jarwe wis nanggup cang carita beja wis kagelar jroning pakuliran yaiku jati namriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Ndaru menyewang Kartika kang wis kinurba kudrating kawasa sahari aratri angetri bawana. Temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Petung lantang kartu mangkar toya sinurambun toya jawah pating krembyah dadu padhang ing kutu-kutu alang katuka burono yang buronto dadu branan tanpa wijalan padhang terwangan sinari sang Jepang Renawi ing ngarsa murbawani jagat mungguh jagat wetan dumungup-mungup mungguh ngalengan wukir abang mernganga lamun gagsayan dilat-dilato bumi. Oh, saya dangu sumurup Sang Hyang Arka. Katon semeblak kanan kiri ning abange semu jenar. Kabar bawan sinaring Sang Hyang Basanta. Tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung. Ingkang biru maya-maya. Pucing gunung kinemulan godanu kasiluring ora bancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu saleng kawula dasih. Dele rasa angupaya buka karep Tegal Sawayi. Angluhur slur tatana wedhute sinambi sendunan sesindenan mikul karo lunggune. Anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon mela sinari jagat durung kiblat papat. Lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kekuwung. Parani datan wonten ingkang amadhani kekuwung ing praja negari Ngamarta. Ya negari Indraprasta, ya negari Wanamarta. Ya negari Bantana Kawarsa, ya negari ing Cintakapura. Apancana karo pambukane kandha syarat ing mangke krana negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wagut. Pegating pangal kapanto uruting cakrawala, wane-wane cakrek ing wawisik. Sawana kineping jurang corong kinepung guwa serung, kinarya susuwing beksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersastra jembar kebegane pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung. Royo-royo karang kitri, rowi-rowiron kalopo, bumi subur, pasiten mawur. Sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan kang rangsang langit lenggak lenggok lampahi toya ingkang mijil saking sendang-sendang wening tirtane. Ilune tirta pinara para, pelayune tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangilani sawah. Nyuwang pategalaning Loro Kisma. Mokal panguling tetane babasan datanana bumi sajeng kangkung sela sadya tinandur kang murakabi Pandya Bathari Silanggar pasabinan Yaya Rukmi Sarkang binangko Pratiwi. Pategalan Gopala jeng kang ngarep kudungane ambi kowe nganti kaya manglung mangluri pitane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadotan kuciwa jinawi. Tukulan ingkang maha kesarasaning dewi. Inga-inga raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring manggunan lamun manci harap surya. Sang mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandhang nganggo kinancing malang lebet tebih saking tidak durjana cuti. Samya sayek seka kapti akar luhing nusa bangsa tumin negari Indraprasta. Wanaga ngimbanging gunung kanggo reksa lestari won tumurun trah tumerah sadya dadi huru-huru kalenggungan. Langkung-langkung lamun tinali sampun samya samet ing sesanggeman. Oh. Tebih saking lintasan saya sinancaya. Wada winodanane pamasinamatan daya dinayan. Sawiji jesmapan sejati jejiban kang miji mamawujud manunggaling cipta. Rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi manjik marang jaman kencana. Panjang munjung pase pawukira jinawi gemari pakarta tata turta raharja dasar guru kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang kepareng asta pusaraning adil bangsa negari ing Ngamarta. Wenang den ucapna dasa namaning Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka, ya Sang Nata Prabu Yudhistira. Nalindra panggoning bumi ingkang anggo jejegaken kautaman risajeka lenggah madaning dampar kencana. Ora montor-montor sipate Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Darmangija wantah. Binayang bayang sang janing para hapsara hapsari kawis ketingal manggung katanggung jaka paloro-loro yayaroping samudra ing dedaratan. Datan kantun wiswanira sang anung-anung tetungguling praja negari ing Ngamarta. Miwah sang janing para kadang sampun katingal ngaglak bergagah yayah prayen nanggewu anggih menika ta wernanira. Panenggak Pandhawa satring Jodipati yen tunggul pawenang nenggih jejuluk kekasih Sang Raden Harya Werkudara, ya Raden Bratasena, ya Raden Bimasena, ya Raden Wijasena, ya Sang Kusuma Yudha, ya Kusuma Diloga, ya Sang Gandawastratmaja. Satru gagah piteksa gondhek wong simbar jaja kasinungan kasektene luwih. Bebasan menataman dadi nala mendar tulumbah bengkung sinuda putung. Mula tatan mokal den dadosaken bebeteng tinanggulangi praja negari Ngamarta. Sumambung ingkang kapengker nenggih panengkahing Pandhawa. Saturing padukara kasih Sang Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kalidi, ya Kunti Wibaca, ya Sang Setya Maragana, ya Kumbang Ali-ali. Tambaha mangke ingkang lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Nata Prabu Puntadewa nenggih jangkeping Pandhawa wragiling Pandhawa saturing sawu jajar tun bemira tahu nenggih Sang Raden Sadewa miwah Raden Nakula, ya Raden Pinten tun Raden Tangsen. Rep tidhem tatana rebane walang yang alise para kawula samya ganting pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasata pandhenggul tatan posela labet sekadheng para sebeng jaya mlutak kendira runtuh umbul-umbul ketrangen danu yayah mondeng mangsa labu payung mekar mentu jamu barat ing mangsa rendheng tumbang arep jati ngarani mangsa katiga parandining manggih katingal tidhem jroning pasewakan negari Ngamarta. Awit Sang Nata araos tintreming wardaya dupi mulat tinanam pirawipun pandhita Sukalima ingkang dados guruning para Pandhawa nenggih Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Resi Kumbayana, ya Sang Baratwaja Putra. Parandining mangke Sang Nata Prabu Puntadewa arsa tanggaping sasmita. Asung sasmita dumateng sang janing para abdi ing bangsal pangrawit. Pramila mangke kasireping gendhing Sang Nartarsa paring pangandikan kang satemah datuku manggil wijining pandika Sang Prabu Puntadewa ingkang dereng kawedharing lisan. Ranganing kang sasangka kumanya. Mangrengkaraning puri tanpa sireng. Kang omah emas-emas morobreng langit. Sumuluh lamadhangi jroning pasarean ngenane wadana wir katon kang remu-remu. Kalingan ngrangan sandya manahangkung sumungkap guling sang kakung mangrempa. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna. Ong, ong. Sang Manjra Sarwa Rukma Rangkeng Manik Nara Nara Prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwat ler ke laje siring dade ong wimbo kekandha mre mi ing katyo pema ro mando ong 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 saparan mangambar kongas ing ong lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang was monggo mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mangabdi luwih ya Niwang Agung. Duh Gusti kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang abdipun Puntadewa. Mugi paduka Gusti kula kang akarya jagat tansah mayungi dumateng kawontenan wonten praja negari Ngamarta anggen kula njejegaken kautaman. Duh Gusti Kang Maha Nasa. Nun mangke bapa penemban kejot sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa sareng kula tampi rawuh paduka rawuh wonten praja negari Ngamarta anyareng yungeling mercon bapa penemban. Bapa penemban kumbayana sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami ingkang putra pun Darmakusuma ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuka. Wilujeng rawuh paduka bapa penemban, bapa penemban kumbayana. Oh, lole lole kentos waru gembol manyor-manyor. Duk ning dhuwur wana alas, dadi alas dadi wana. Kula non inggih. Nun mangke kula tampi timbalan paduka angger anak Prabu Puntadewa, anak angger Ngamarta nggih. Ah, sareng kula munjuk atur wonten ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Ungling mercan menika sampun meneng nggih. Inggih bapa penemban inggih. Menika dados pratandha pakurmatanipun ingkang bapa anggen kula sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Darmakusuma dipun subya-subya dipun paringi. Inggih menika pasugatan ingkang estu damel bombong. Duwen remen manahipun ingkang bapa ing saka lima. Kawula nok-non. Pambyaga raja mboten langkung sampun kula tampi wilujeng sowanipun ingkang bapa ing saka lima. Anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa nggih. Anak kula ing Ngamarta. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa kula inggih ingkang bapa ing saka lima mugi kanjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Yudhistira, anak Prabu Darmakusuma. Bapa Penemban Durna sampun kula tampi akarya bombong tiasing manahipun ingkang putra. Kula cancang pucing weni dumaweng widang lumeketing werdaya saestu ndadosaken cahya cahya daging rah tuwin kayiwanan bapa Penemban. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka bapa Penemban Durna ing Sukali manggen rawuh wonten praja negari ing Ngamarta bapa Penemban. Sampun boten karang payogi pisanipun ingkang bapa ing Sukali mangger anak angger Ngamarta. Wah. Durna bapakku Kumbayana bapakku ing saka lima. Sarawe Durna bapakku ing saka lima rawuh ning praja negara Ngamarta. Werkudara ngaturake basaku katuru. Durna bapakku ing saka lima. Oh, anakku wong gagah, anakku wong pideksa. Werkudara, Bratasena ya Wijasena, merek segaret. Kowe ngaturake bekti, ngaturake basa nang ngersane wong atuamu ing saka lima nggih. Bratasena wis tak tampa gawe lega-legawane atine wong tuamu ing saka lima. Ora liwat pangestuku wae tampanana ya Bratasena, Werkudara. Yo, Durna bapakku tak gegem dadekake jimat gawe bombong rasane atine Werkudara. Teka Durna bapakku isih gelem nampa sembahe Werkudara. Ning atase aku wis mataun-taun kepungkur aku entuk ilmu kasampurnan saka Durna bapakku. Malah wis suwe pirang-pirang sasi aku rasa sowan ana ngersane Durna bapakku. Sing gedhe pangapuramu Durna bapakku malah nganti mbok rewangi kowe ketalalan tekan negara Ngamarta. Apa ya pancen Bratasena luput, apa pancen Werkudara duweni kleru, duweni dosa karo Durna bapakku? Yen to pancen ana keluputanku, gage ngendika aku ora bakal mikir ringa-ringa yen to nampa dukane Durna bapakku ing saka lima. Ya jagat dewa Bathara jagat pangestu karo Bratasena. Bratasena kowe iki pancen bocah sing iso ngabekti karo gurumu, Nggir. Yo. Merga ngene lho Bratasena, pancen bener kowe iki pancen rikala semono ngelmumu kabeh tak suntak karo kowe. Ngelmuku kabeh sing saiki wis mbok gawa kuwi saka Begawan Durna. Merga ngelingi nalikane Begawan Durna nganake sayembara Saka Lima. Nalikane kowe tak dawuhi supayane mbangunke wujuding pawiyatan ya pertapan Saka Lima. Kowe kasil Bratasena. Wekasan gandeng kowe kasil bangun wujude pertapan Saka Lima. Kabeh ngelmune Begawan Durna tak suntak karo kowe. Nganti-nganti kowe entuk wujude ngelmu kasampurnan, kowe iso pinanggih karo guru sejatining guru. Dat kang murbeng dat ya sejatining dirimu ya kuwi Sang Dewa Ruci, ya Sang Nawa Ruci, ya Sang Ruci Bathara Bratasena. Yo. Aku mangerteni lan aku ngrasa kabeh ku yen to tanpa pandungane sartane piwulangi Durna bapakku kanggo Werkudara kabeh kuwi tak kira ora bakal kelakon. Nanging sing tak jaluk ya mung dukamu ingkang mengko bakal dadi pamecute Werkudara. Nggonku tansah gegulang ilmu, ngulir budi ngasah kadiwasan meguru eneng saka lima. Durna bapakku. Heeh, Bratasena ya. Oh. Bab perkara kuwi mengko bakal pun bapa bakal sak pejaga ngadharep kelawan kowe. Catur netra karo anakku Bratasena. Nanging luwih dhisik aku tak matur apa wigatine aku sowan ngersane kadangmu pambayun. Ya anak Prabu Puntadewa iki ya Werkudara. Yo. Durna bapakku ora liwat prayoga nggon bulunggu ana ngersane barep kakangku. Bratasena kaya wis ora kurang prayoga nggih anakku cah bagus, anakku cah pideksa. Nun mangke bapa nemban. Sarwa paduka bapa nemban Durna ing saka lima. Bapa nemban Kumbayana. Ingkang putra ing madukara pun manengah inggih pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk bapa nemban. Oh, Janaka iki. Inggih. Ya ya Permadi tak tampa. Wis pirang-pirang sasi aku ora ketemu karo kowe, Nggir. Inggih. Pangestunipun kula nyuwun pangapunten. Ya ya ora apa-apa, ora apa-apa. Sembahmu tak tampa. Janaka, pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi bapa nemban. Mboten langkung kaprayogan manggen paduka lenggah. Heeh, kaya wis ora kurang kepenak Arjuna. Janaka ki muridku sing paling tak tresnani. Nganti kowe kepengin mangerteni sartane kowe kepengin sinau babagan ngilmu olah jemparing. Aku sing ngajari karo kowe. Nggih. Gandeng wis suwe pirang-pirang sasi aku ora ketemu karo kowe. Janaka, piye? Bojomu pira saiki pisan? Wis simbo apa urung apa malah kelong? Mboten. Menawi kelong menika mboten inggih namung wonten ingkang purik setunggal. Lho. Oh, mesake timen ngananmu Arjuna, mesake timen kuwi. Nggih. Mboten dados menapa. Karang kula menika lananging jagat lancuring bawon mboten kirang-kirangan tiyang putri. Heeh, ora apa-apa, ora apa-apa. Mulih siji golek neh. Nggih. Mergo ana paribasan. Mati satu tumbuh 1000. Nggih, nggih. Santai wae, santai wae, tenang wae. Mengko tak paringi ngelmu. Ngelmu menapa bapa nemban? Asmarandana Asmara Tantra. Kowe golek wong wedok meneh. Iki rak kos-kosan ta iki Arjuna? Nggih. Bapa nemban Durna ngestaken dawuh. Heeh, heeh. Nun mangke bapa nemban kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Bapa nemban kula ngaturaken sembah. Oh, muridku kembar ya, Nekula Setiwa tak tampa. Ora liwat pengestune bapakmu ing Sukalima wae tampanana ya nggih kembar. Nekula Setiwa pinten tangsen? Inggih. Nono nggih sampun sanget anggen kawula pundi dados jimat. Inggih bapa nemban sampun kula tampi. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa nemban Durna. Anggenipun rawuh wonten madani negari Ngamarta menika bapa. Heeh, heeh, kembar. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun bapa ana ngersane kadangmu mbarep. Nun mangke bapa nemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Darma Kusuma kula tardah wadana. Wondene kula wantun Andangu dumateng rawuh paduka Bapa Penemban Durna, Bapa Penemban kula kinten samangke paduka badhe anampi aturipun ingkang putra menika kanthi atur kula ingkang lancang nanging mugi dados narena ing penggalih. Kula namung kepingin nungsung mawarta tuwin kula badhe nyadhong dawuh timbalan paduka anggen rawuh wonten praja negari Ngamarta Bapa Penemban. Oh, non mangke nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Bapa ing saka lima kula tadawadana. Sampun ngantos paring dawuh ingkang kados mekaten. Pangandikan paduka menika mboten lancang, mboten wonten lepatipun. Suryatanipun wonten negari Ngamarta ingkang madeg Nalendra menika mboten sanes kejawi namung paduka anak Prabu Puntadewa. Inggih Bapa Nemban inggih kare. Pramila malah kula ingkang nyuwun lumebaring samudra pangaksami. Awit mbok bilih ingkang anggen kula badhe matur menika kaanggep wantun. Dene kaanggep lancang nggen kula badhe matur. Wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa. Ning nyewu semantena gandeng paduka anak Prabu Puntadewa menika sampun paring kalodhangan wekdal tuwin sampun paring purba wasesa wonten ngarsanipun ingkang Bapa. Oh, pramila kula badhe matur ingkang tetela nggih. Inggih Bapa kasumanggaken inggih. Ingkang sepisan sowan kula menika badhe tetinju dumateng karajanipun para anak-anak kula para Pandhawa. Inggih murid-murid kula. Inggih paduka Prabu Puntadewa, Werkudara, Janaka Nekula Sedewa menika. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun awit saking donga pangestu paduka kawontenanipun para Pandhawa tansah ayom ayem tuwin tata titi tuwin tentrem Bapa Penemban. Inggih. Dung kaping kangka kalih nggih. Kula menika namung badhe nak yenaken kula menika namung badhe nyuwun priksa. Wonten ngarsanipun paduka Prabu Puntadewa. Kula menika namung badhe nyuwun katerangan ingkang gumathok. Jernyatanipun kula menika sampun nampi kabar, kula sampun nampi pawarta. Binatamba bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Ingkang sampun sumebar warata wonten sakiwa tengening negari Ngamarta. Malah samangke pawarta menika sampun dumugi wonten talinganipun ingkang Bapa ing saka lima ingkang mapan wonten negari Ngastina nggih. Bapa Nemban pawarta babagan menapa ingkang badhe paduka ngendikaken tuwin badhe suwunaken mangertos dumateng ingkang putra. Nuwun sewu nggih. Saderengipun kula ngrembug babagan pawarta kula tak nyuwun mrisa. Negari Ngamarta niki ing napa? Negari Ngamarta niki wonten kedadosan menapa, wonten lelampahan menapa? Teka kula sawang negari Ngamarta kados dene koncatan pamor. Negari Ngamarta kaya dene koncatan kekuwung, kaya dene negari Ngamarta menika ilang kekuatane kaya dene antuk pengapesane. Nun sewu menika wonten napa nggih? Menika wonten napa? Kula tak nyuwun prisa wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa. Menika wonten napa? Ya jagat pangestungkara. Werkudara barep kakang opo? Teka Bapa Penemban Durna lantip panggraitane. Teka ngendika kang kaya mangkono katitik. Nyun dawuh ana ngersanipun Kakang njaluk katerangan ana ngarsaku. Negara Ngamarta ana kedadian apa teka kaya koncatan kekuwung. Bratasena iki kepiye? Sabab yen to mengko pun Kakang matur ana ngersaning Bapa Penemban Durna. Ora kepenak rasane atiku di Bratasena Werkudara. Barep kakangku. Werkudara kepiye? Matur wae ora dadi ngopo. Wah, Durna kuwi wong tuane Pandhawa. Durna kuwi padha karo wis dadi gurune Pandhawa, wis manjing sedulur Sinarawati. Merga ngilmune Pandhawa ingkang maringi ora liya kejaba ya mung Durna bapakku ing saka lima. Senajan to dikaya ngopo. Mbok menawa mengko yen to Puntadewa kakangku paring dawuh ana ngersaning Durna bapakku bakal antuk pepadang dawuh saka ngersaning wong atuh aku saka lima. Mengkono Werkudara barep kakangku yo. Ya ya Di. Yen mangkono pun Kakang mung manut ature Siadi. Bapa Penemban kula nyuwun pangapunten. Anak Prabu Puntadewa kados pundi nggih? Estunipun anggen paduka nyamurupi negari Ngamarta ingkang kados dene koncatan kekuwung. Negari Ngamarta ingkang kelangan pamor menika estu Bapa Penemban. Lho. Sababipun menapa? Teka negari Ngamarta menika negari ingkang ayem-ayem tata titi lan tentrem. Negari ingkang kawulanipun menika mboten kekirangan sandang tuwin mangan. Katitik negari pundi-pundi menika kedadosan inflasi, negari Ngamarta piyambak ingkang mboten inflasi kok nggih. Negari Ngamarta menika negari ingkang majeng, negari Ngamarta menika oh kula ngakoni hebatipun negari Ngamarta menika negara sing hukume menika adil para marta. Nyatanipun Paduka Anak Prabu Puntadewa menika menerapkan prinsip sama beda dana denda. Inggih Bapak nemban inggih wedian wedian. Estunipun anggen Paduka paring dawuh bilih nyumurupi negari Ngamarta kuncatan kekuwung. Menika awit dipun sababaken anggen anak kula ing Tanjung Anom, inggih anak kula ing Plangkawati, inggih menika Punangka Wijaya inggih Abimanyu ingkang sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sakmenika uncat saking negari Ngamarta. Kamangka pun para Pandhawa menika sampun ngawontenaken sayembara. Awit saking tresnanipun ingkang putra dumateng wayah paduka pun Abimanyu, para Pandhawa tumuli ngawontenaken sayembara sok sinten ingkang saged mupu sayembaranipun para Pandhawa. Sak tedhak turunipun sak trah tumrahipun badhe dipun mulyakaken gesangipun dening para Pandhawa. Gesangipun badhe dipun damel sarwa-sarwi kecukupan. Dipun paringi dana prabya saking negari Ngamarta. Sinasa menika tiyang sak njabaning rangkah negari Ngamarta. Sinasa tiyang menika mboten gadhah derajat lan pangkat, nanging menawi gadhah lelabuhan labuh labet tumrap negari Ngamarta, para Pandhawa mboten badhe wigih ringa-ringa paring ganjaran dumateng titah ingkang keduga saged ngunduraken nimbulaken inggih menika anak kula pun Abimanyu pun Angka Wijaya ing Plangkawati inggih Tanjung Anom. Bapa nemban long-long ramyaning kang driya liriwang candra liriwang candra katawangan sumyu ing das katuk edan limut kabyarsaning matur nuwun rojit remeng driya manawung. Mobil plat AB 1353 lho. Kekuwung nyewang wisesa Lone gandang bleguduk saru gembal sumorante sumorante hawela-hawela. Gamana kula goprit kantil bututing selikur nuwun mangke nggih. Teka kula menika ngrasa, kula menika rumaos. Babakan pawarta ingkang kula tampi inggih babakan paduka pun para Pandhawa, inggih anak Prabu Darmakusuma. Sana anak kula pun para Pandhawa menika ngawontenaken sayembara babakan menika. Oh, nuwun sewu lho nggih. Bapa Durna kados pundi? Paduka menika Nalendra. Paduka menika ratu ingkang gadhahi bawa laksana, ratu ingkang gadhahi wibawa. Inggih. Lah kula kaget. Sareng paduka Prabu Darmakusuma paring dawuh bilih badhe mulyakaken titah ingkang keduga saged damel srana wangsulipun nggih kondoripun putu kula. Punangka Wijaya nggih pun Abimanyu wangsul wonten negari Ngamarta. Menika nuwun sewu nggih. Tumrapipun ingkang bapa menika kula mboten mathuk. Mboten mathuk sababipun kados pundi bapa nemban? Mengke riyin paduka menika Nalendra kamangka ingkang ngoncat saking negari Ngamarta menika lancur-lancur Pandhawa. Inggih. Ingkang ngoncat saking negari Indraprasta menika putu kula piyambak. Ingkang ngoncat saking negari Ngamarta menika anak-anak Pandhawa. Menika pangeran-pangeran negari Ngamarta sedaya. Napa badhe kelampahan? Napa badhe kelampahan? Abimanyu teka dipun timbulaken dening wujudipun kawula alit menika mbet kula kinten namung badhe ngasoraken dumateng derajatipun anak Prabu Puntadewa. Lajeng kersa paduka bapa Premban Durna kados pundi? Menawi tumindakipun ingkang putra pun Darma Kusuma menika lepat. Menawi anggen kula nggadahi cara ingkang kados mekaten menika anggep lepat, lajeng saenipun kados pundi bapa Premban? Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kula tak nyuwun prisa, kula tak nyuwun prisa kalian pun Werkudara. Inggih. Bratasena. Durna bapakku piye? Abimanyu kuwi anake sapa? Abimanyu kuwi anakku Yatmajaku. Wah, yektine Abimanyu kuwi anake Janaka. Pancen bener tata lair anake Janaka ing Madukara. Nanging tata batin Abimanyu kuwi anake Werkudara. Mergo sing maringi pusaka asma ora kejaba ya mung aku. Rikala semono nalikane Abimanyu lair, Abimanyu tak paringi jeneng Bimanyu. Wekasan nalika semono Abimanyu uga cerake karo Werkudara, ya senajan to bapakne kuwi jlambrong, nanging Abimanyu luwih bekti karo Werkudara. Lah aku tak takon, kowe iki murite sapa? Tegese piye? Werkudara iki murite sapa? Aku ya Werkudara iki murite Durna bapakku ing saka lima. Bratasena. Durna bapakku kepiye? Lah kok Pandhawa malah nganakake sayembara ki pikirane kepiye? Wah, pikirane kepiye-kepiye? Aku tak takon, Pandhawa ki ndek guru, Pandhawa ki ndek wong tuwa. Ya senajan to nuwun sewu, Pandhawa ki pancen bocah lolo sing ora duweni bapa, ora duweni ibu. Nanging isih duweni guru, isih duweni guru sing tansah gegulang karo ngilmu. Nuntun marang bab kabecikan. Oleh aku coba ya mung bapakmu ing saka lima iki. Yo. Terus karepe Durna bapakku. Lah kok dadak kowe ketayalan golek wong sing iso mupu sayembara. Kamangka wis cetha nang ngarepe mata Durna iki mengko bakal kelakon. Gayuh sartane aku bakal kelakon gawe srana baline Abimanyu. Nggone bakal baline negara Ngamarta. Nuwun sewu, ora usah dadak kongkonan wong, ora usah dadak golek wong sing iso mupu sayembara sapa. Nyatane ndak kira pancen urung ana titah ingkang bisa balekke Abimanyu. Ingkang urung bisa nemokake Abimanyu supaya bali ning negara Ngamarta. Piye pikiran? Durna bapakku ya tak pikir pancen mangkono. Nanging ngarep adine Puntadewa kakangku ya mung dimen adil supayane adil lan ing mengkone yen tono kawula jeneng bisa nemokake baline Abimanyu. Tak kira mengko bakal kelakon apa kang dadi panjangane Puntadewa kakangku kepengin mulyake titah kuwi mau. Saiki ngene wae. Durna bapakku piye? Nuwun sewu nggih. Mboten sapaduka mriku pados tiyang, mboten sapaduka mriku pados kawula negari Ngamarta. Ingkang badhe mupu sayembara menika. Kersa paduka kados pundi? Pun cekap ingkang bapa ing saka lima kemawon. Kula ingkang badhe madosi wonten pundi dunungipun putu kula ing Plangkawati nggih menika pun Abimanyu ing Tanjung Anom nggih, anak Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbok marwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangroma ing wadya. Kordo kura reka kiri kiri ro nanggono magawe gelari rawang wang Ong ong. Niwang Agung muga ngayomana marang praja negara ing Ngamarta saisine. Ngurmati wong nek mercon. Wis kae. Nun mangke bapa Remban. Kula kinten menapa ingkang paduka dawuhaken menika mathuk kaliyan ingkang dados penggalipun ingkang putra pun Puntadewa, nanging kula kinten anggen kula badhe nyabaraken anggen kula ngawontenaken sayembara menika kedah taren dumateng pun para Pandhawa. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Jernyatanipun para Pandhawa menika sinaosa cacahipun menika gangsal, ning menika dados manunggal, tetunggalan dados setunggal. Menika satu kesatuan lho nggih. Inggih bapa Nemban. Nggih. Bratasena Werkudara mbarep kakangku apa? Kira-kira kepiye yen to Abimanyu ingkang oncat saka negara Ngamarta mengko utusan kelawan bapa Nemban Durna ketitik bapa Durna saguh goleki ana ngendi dununge Abimanyu lan kepiye yen to iki mengko sayembara dicabarake merga bapa Durna wis kelakon saguh ngupadi. Puntadewa kakangku Werkudara piye? Ndak kira aku mung kari manut merga pancen sing sepisan Durna bapakku kuwi dadi gurune para Pandhawa. Aku ora penak yen to badal dawuh Durna bapakku. Iki wong tuaku sing maringi ilmu karo aku. Kula kang saka kuwi. Wah, aku ora kepengin yen to mengko gawe gelaning atine Durna bapakku. Yen ngono si Adi Werkudara mathuk. Aku mathuk bareng kakangku. Arjuna kepiye? Mboten kateges kula menika namung melu-melu dumateng menapa ingkang dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara. Nanging saestu lair lan batos kula menika ngabekti dumateng Bapa Nemban Durna. Pramila kula sagah lan kula mathuk kemawon menawi anak kula pun Abimanyu badhe dipun upadi dening pun Bapa Nemban Durna. Iya iya. Banjur kadanging pun Kakang Nakula, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Kepiye yen to Abimanyu ingkang ngupadi Bapa Durna? Nggih, kula mathuk kemawon. Jernyatanipun Bapa Durna menika ingkang paring ilmu dumateng pun Abimanyu inggih pun dumateng Kakang Mas Arjuna. Iya iya. Ndak kira sing duweni iguh pertikul ya mung Yayi Sedewa. Kepiye Sedewa? Apa si Adi duweni atur pangandikan, duweni atur lan panemu ingkang bakal mbok aturake ana ngersaning Bapa Durna? Nun mangke Kaka Prabu. Sadewa kepiye? Menapa kula dipun keparengaken majeng anggen kula sowan? Ya ya ora dadi ngopo ndak wenehi kalodhangan. Yen to pancen kowe arep duweni atur ana ngersani Bapa Durna, nggih ngaturaken manuwun. Tandha bala para Pandhawa myoga mulung mangung sireng prasata Kurawa. Kambak ongges sra katite. Oh. Sadewa kuwi arep matur apa gage ndak paringi kalodhangan wektu. Nggih. Nuwun sewu Kaka Prabu. Kula kinten sakmangke menawi para Pandhawa badhe nyabaraken sayembara. Anggenipun badhe ngupadi dumateng anak kula pun Abimanyu badhe dipun cabaraken kula mboten mathuk. Ora mathuk sababe piye? Sedewa. Kula wonten maring adhawuh Kakang Mas. Ya ora usah nyentulani rembuke wong tuwa. Mergo rembuke wong akeh kalah bakal menang. Lan rembuke wong siji bakal kalah karo rembuke wong akeh. Wah, ora usah. Kowe dadak ngregoni rembuke wong tuwa-tuwa. Nun mangke kula menika mboten badhe ngregoni, mboten badhe nyentulani, mboten badhe cawe-cawe. Naming kula menika nglurusaken nglempengaken menapa ingkang dados petunganipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi ngantos sing sakmangke sayembara menika dipun cabaraken, menapa badhe kelampahan kawula ingkang Salah satunggaling kawula alit ingkang kepengin minggah derajatipun menika badhe cabar gegayuhanipun. Tegese si Adi ora mathuk yen to Abimanyu ingkang ngupadi Bapa Durna mboten mathuk lahir lan batin kula mboten mathuk kok Prabu. Yen si Adi ora mathuk, si Adi arep kepiye? Nun mangke malah kula kinten sayembara menika ingkang wenang nglampahi sayembara menika ingkang wenang nindaken mboten sani kejawi namung ingkang raying inggih ingkang raying bumi retawu. Karepe si Adi arep ngupadi lungane Abimanyu ana ngendi? Kula kinten ingkang prayoga menika mekaten. Sediwa, aku wis kandha karo kowe. Ora usah dadak penyentulane rembuke wong tuwa. Sayembara iki dientuke kanggo kawula cilik sing kepengin mukti derajate, pengin munggah pangkate. Sarta ingkang turase satedhak turune dimulyake karo Pandhawa. Kowe kuwi perangane Pandhawa, kowe ora pantes nampa bondo prana pijeh saka para Pandhawa. Mergo kowe wis dadi perangane Pandhawa, kowe wis mulya. Wah, apa kelakon? Kowe arep ngrebut wewenange kawula cilik sing mbutuhke karo sayembara iki. Nun mangke nyatanipun sayembara menika dipun cabaraken, sayembara dipun gagalaken. Ginanipun menapa wonten kawula alit ingkang sakmangke badhe mupu sayembara menika. Terus karepe si Adi Sdewa kepiye? Nyun pamit. Kula kinten kula ingkang gadhahi wewenang ngupadi wonten pundi dunungipun Abimanyu menika Prabu. Jagat pangistungkara Werkudara barep kakangku opo? Kepiye lah kok malah dadi Pandhawa gotang siji iki kepiye? Wah, aku sengit karo cah siji kae. Pendha-pendha wong tuwa duweni rembug mateng. Malah mung digawe rusuh, malah mung digawe rusak. Yen ngono ndaroso, gandeng para Pandhawa mung padha mathuk lan manut karo ngendikane Durna bapakku. Ya manuta karo keputusan sing wis dadi. Inggih. Lajeng kanthi menika Bapa Remban, anak Prabu kados pundi nggih? Kula pasrahaken bab perkawis menika dumateng Bapa Remban Durna. Timbulipun anak kula pun Abimanyu. Ngestakaken dawuh, kemarang kula nyuwun pamit nggih. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sapa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu mangon kaunengan lirwa sing duka cipta Perabuti mandana raras, Perabuti mandana raras, ong ong ong. Dedhematore kawontenan negari Ngamarta nalika semanten sami atintreming wardaya. Ing pengangka para Pandhawa badhe andherekaken dumateng tindak ira. Pandhiteng saka lima sang tapa Gawan Durna ingkang badhe bidal angupadi wonten pundi dunungipun Sang Raden Abimanyu satur ing Tanjung Anom. Nanging rikala semanten dereng ngantos sang tapa Begawan Durna jumangkaken suku ngrembyaken asta. Kabeh ngaluhing sang para kawula samya alok bilih wonten salah satunggiling abdi panakawan ingkang minggah madhaning dhateng Praja Negari Ngamarta. Tansah kejawi namung atmajaning Sang Kelurahan Semar Bathara nggih Sang Kelurahan Bagong. Panakawan ing Pandhukan Pring Apus minggah wonten madhaning dhateng Praja Negari Ngamarta repepeh-repepeh pindha sata metarangan gawe kagat kang samya mulat. Mangrembeng para kawula kancana daya piyak-piyak njaluk dalan wene dalan wene dalan yo wene dalan. Tata trapsilanira. Ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe branda. Ong yen ngandika magawe branta. Ong ong ong. Ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Nun mangke bapa Remban. Anak Prabu Puntada kados pundi, Nger? Dereng ngantos paduka bapa Remban Durna bidal ngayahi gati. Teka malah ingkang putra pun para Pandhawa nampi sowanipun Panakawan Bagong menika bapa Remban. Oh lole lole. Panakawan ki sore-sore munggah kedaton ki ya ngapa ta ya? Ah mong kere munggah bali. Nun sewu, Nger. Bagong menika kawula alit, Bagong menika namung batur, Bagong menika wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung wong elek nyolok mripat. Bagong menika wong ora duwe, Bagong menika wong kere. Tartemtu menawi mangke paduka anak Prabu Puntadewa, mboten nundung minggat dhumateng pun Panakawan menika. Menika sowane mung mesti mung bakal njejaluk. Inggih. Pun diparingi dhuwit 10.000 gek kan minggat mawon. Nek mboten Bagong niku diparingi lintingan pun seneng niku. Prayoganipun kula dangu rumiyin bapa. Nggih nggih monggo monggo. Mbok menawi ugi wonten wigati, wonten kepentingan wonten ngersanipun anak kula. Pun para Pandhawa, Nger. Inggih bapa Durna kula aturi mrayogaken anggenipun lenggah. Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet. Rahayu suwanmu Bagong. Duh apa kowe mak celek? Nonamit pansang kali mantabe. Tinebena ngila duni dumawang tawang towang linepatna ing tolak manu sinuwun. Kepareng paduka Gusti kula Sang Nata ing negari Ngamarta. Nimbali dumateng sowanipun ingkang abdipun Bagong kula didangu leh kula sowan. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun kula menika namung ingkang kados sampun dipun ngendikaken dening Begawan Durna kula menika namung kere ingkang munggah bale. Teka kula dipun tampi sowan kula kanthi prayogi. Iya Bagong. Nggih. Merga yen mesti kula sowan teng negara liyane, mesti kula sowan teng negara Ngastina, kula dereng dumugi wonten sak nginggiling kedaton kemawon, mesti kula pun diusir kalih bodyguard-bodyguard negara. Kalih pam-pampres negara-negara. Ning benten negari Ngamarta menika negari ingkang memanusiakan manusia. Wah, pramila kula nyun lumebar ing samudra pangasami kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya Bagong, tiba sepadha-padha. Nggih. Salajengipun nanggapi ingkang dados ngendikanipun Sinuwun Puntadewa. Sampun raharja slamet sowanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong sinuwun. Mboten manggalangan setunggal punapa tinebena saking rubeda ing kaliring sambikala durga mendhak kala sena rahayu niring sambikala rahayu sagung dumadi. Iya Panakawan Bagong. Nggih. Salajengipun menika ingkang dados jangkeping aturipun ingkang abdipun Panakawan Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Sinuwun. Ya ya Panakawan Bagong tak tampa rawat pangestu ningsun tampanana. Nggih. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun kula pundi lan sampun mboten kirang prayogi. Sawanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong. Oh, Panakawan Bagong. Slamet tekamu. Duwer Bagong. Padha raharja sak sowanmu Bagong. Rasah tanggepe, rasah tanggepe. Oh, menungsa ora tatanan kowe iki mung kawula cilik lho Bagong, kowe iki mung batur. Derajatmu iki mung Panakawan. Kowe kudune dibagekake karo pendhita, karo aku, pujangga, priyagung, piyai. Kudune kowe seneng, ora malah mbok paido kaya ngono kuwi. Piyai iki nek cangkeme kaya telek. Piyai iki nek ora ngajeni karo kawula cilik, pedahe apa tak sembah-sembah. Sampeyan ora ngelingi. Ya senajan to kula niki senes kawula negara Ngastina penemban. Ning kudune sampeyan ngelingi, sampeyan ki teng negara Ngastina niku mesti ngenten kawula cilik kaya Bagong niki. Kudune niku sing sampeyan ajeni, merga kawula cilik teng negara Ngastina iku sing ndukung sampeyan, sing menehi panggung sampeyan, sing menehi kursi sampeyan nganti sampeyan iso dadi pendhita, sampeyan iso disubya-subya ning negara Ngastina. Ning sampeyan tekan negarane wong, sampeyan ketemu karo kawula cilik ning negara Ngamarta, kok sampeyan ora ajeni, ora sampeyan anggep menungsa, pedahe apa sampeyan dadi pendhita? Gunane apa sampeyan disebut priyai? Gunane apa sampeyan disebut turasing wong kang duweni apa ya? Apa jenenge? Napa niku sinuwun? Apa Bagong? Apa kuwi keturunane sampeyan niku keturunane wong-wong sing duweni watak ngaluhur. Gunane apa? Keturunanmu apa ki trahmu wae sing apik, ning nek tindak tandukmu ora ngajeni kawula karo kawula cilik, sampeyan ora bakal ana harga dirine penemban. Sampeyan ya kudu ngelingi sampeyan dadi Perdana Menteri Negara Ngastina ki merga sing dadi Nalendra kuwi rikala semana Sinuwun Prabu Destarastra. Sampeyan diwenehi kamukten, sampeyan diwenehi kursi, diwenehi jabatan teng negara Ngastina, sampeyan ki kudune luwih nglenggana. Ora kok ketemu kawula cilik kaya kula malah mangece. Pun gek mang minggat, ken minggat mawon, mang paringi dhuwit 10.000 terus menungsa niki kon minggat. Anggap sampeyan kula niku kirek sing njaluk pakan apa pripun? Iblis. Bagong ora sampuring-puring. Ngapa melu-melu kowe yo aner. Anu ding ora sida. Ndara Werkudara tak waneni. Oh, sing gedhe pangapuramu ya Bagong, sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa, anggere mboten dibaleni. Pun kula ngapura. Heeh. Oh, slamet tekamu Bagong, pangestunipun wilujeng. Bukti kula katur. Heeh. Oh, pangestuku tampanono Bagong. Mang dekeke mriku kapan-kapan kula pendhete mang. Wong edan pangestu kok kapan-kapan arep dijupuk. Kajeng aku kula sengit anggere nek piyai, anggere nek piyai sing titele sarjana ning karo kawula cilik kaya Bagong ora ngajeni. Kula niki nggih menungsa, Den. Iya. Kula niku karo Durna niku tuwa Bagong. Durna isih wujud sperma men kula pun lahir, kula pun gerang. Anggepe kula niki wong tuwa ora diajeni, sengit kula. Iya Bagong nggih. Bagong padha slamet kambu. Ndara Setyaki, sapa ki? Werkudara. Ndara Werkudara wilujeng pangestunipun Ndara. Bakti kula kunjuk nggih Ndara Njadipati. Tak tampa gawe legawane katine Werkudara ora liwat pangestuku tampanono. Kula gegem ndadosaken jimat. Paripe ndayana ing kasantosan. Prayogana Bagong. Sampun boten kirang prayogi Ndara Werkudara. Bagong padha slamet tekamu nggonmu sowan ing negara Ngamarta. Ndara Arjuna. Iya. Pangestunipun Ndara Jlamprong, Jlamprong dasmu. Anu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng sowan kula Ndara. Iya. Ora sah melu-melu ngundang aku Jlamprong. Saking akrabe kula kalih sampean kok ya. Arok akrab kae sing wenang ngundang Janaka nganggo sebutan Jlamprong kuwi mung Kakang Mas Njodipati. Nggih, nggih, alah ngono kok arep ribut. Sampun kula tampi, kula dadosaken jimat paripe ndayana ingkang santosan. Prayogana Bagong. Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha slamet tekamu. Pangestunipun Ndara lho. Iki kok ming siji ta kowe? Anu ngapunten sinuwun Puntadewa. Bagong kepiye? Niki kok sing kembar ampun kantun setunggal niki pripun? Sing maune kembar kok dadi mboten kembar niku pripun? Niku menyijen niku pripun Ndara Nekula niku? Pangestumu Yayi Sedewa budal goleki ana ngendi durunge Abimanyu. Weh lah, weh, nggih nggih. Niku sing ajeng kula rembug. Iya Bagong. Nggih. Nggih, pangestunipun Ndara Nekula wilujeng sowan kula, bekti kula kunjuk Ndara. Ya ya Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Panakawan. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Wah, jan drijiku kopah-kopah. Kena wesi. Panakawan Bagong, Kula wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa? Gandeng paduka sinuwun Prabu Puntadewa sampun maringi kalodhangan wekdal. Tuwin Purbawasesa anggen kula badhe munjuk atur. Kula paripaksa kula kedah matur sinasa nuwun sewu anggen kula matur menika kula kinten badhe dipun anggep lancang kalian pun para Pandhawa. Ora Bagong, jalaran kowe iki abdi kinasih ing para Pandhawa. Kowe iki abdi ya pamomong negara Ngamarta. Nggih, matur nuwun alhamdulillah. Ngaten nggih sinuwun. Sowan kula menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepada Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya ya Bagong tak tampa. Nggih. Dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening sinten-sinten, sowan kula menika mboten dipun dhawuhi dening bapak kula ken sowan teng negara Ngamarta awit bapak ajeng bangun kayangan. Menika mboten. Awit lakonipun dalu menika sanes Semar bangun kayangan. Ateges ancas gegayuhan kula sowan resanipun Sinuwun Puntadewa menika murni saking kekarepan kula pribadi, murni saking manah kula piyambak, kula kepengin sowan wonten ngersanipun para Pandhawa. Banjur kang dadi wigatine apa Bagong? Lah niki sing ajeng kula aturake. Ngapunten nggih sinuwun nek mbok menawa kula dianggep lancang wong kula niku ngrumasi kula wong ora ndek derajat pangkat. Ora dadi ngopo Bagong? Nggih. Nek biasane arek kula niku wong ora ndek derajat pangkat kula meso gleleng. Ning wekdal niki mboten wong kula bar di elek-elek kalih celeng mburi kula niki kok. Paripaksa nggih kula nglenggana wong sing diomongke nggih nyata. Nggih ta sinuwun? Iya Bagong. Nggih. Nyuwun ngapunten, kula niku ajeng nyuwun keterangan. Keterangan bab apa Bagong? Napa leres, napa bener nek para Pandhawa menika ngawontenaken sayembara? Ya pancen bener nalika semana para Pandhawa nganake sayembara. Nggih. Sok sapa ingkang bisa nemokake anakku Abimanyu keduga bakale dimulyake derajat pangkate. Sak tedhak turune bakal entuk triman saka negara Ngamarta. Lah niku sing marake kula tertarik. Niku sing marake kula sowan teng negara Ngamarta. Banjur wigatimu sowan mrene apa Bagong? Nggih, ngaten ngaten kula jlentrehke, kula jlentrehke. Anak kula niku telu. Iya. Anak kula sing wedok niku sing barep niku. Niku pun barabi. Iya. Terus anak kula sing nomor 2 kalih nomor 3 niku anak kula loro. Niku tesih sekolah. Iya, Bagong. Nggih. Kula ngrumangsani nek kula niku wong tuwa sing ora iso mulyake karo anak. Kula niki ngrumangsani nek kula niki wong tuwa sing wis gagal. Aja nangis Bagong, crita dhisik. Ora nangis piye, ora ndedet kula niku. Wis apa sing iso bahagia uripe nek ora kablek det. Bojo kula mulih teng omahe wong tuane. Dadi kowe iki ana perkara karo sisianmu ya bojomu. Nggih, lha sakniki sing kula pikirke wing anak kula. Kepripun carane kula iso muktekke anak kula, kepripun carane anak kula iso kasembatan sing dadi gegayuhane. Banjur gegayuhanmu apa? Nggih mung kepengin muktekke anak kula. Kula pengin melu sayembara sinuwun. Kula tak kula mang paringi wewenang, kula mang paringi Purbawasesa. Sinaosa kula ngertos. Tiyang badhe gayuh inggih badhe mupu sayembara menika saingane akeh. Pesainge sing arep melu mupu sayembara niku nggih kathah. Ning mbok kula nyuwun tulung, ora ketang sekedhik kula tak melu berjuang, kula kepengin memperjuangke anak kula. Yen to mengko wis kasil bondo saka negara Ngamarta arep mbok nggo apa? Meng ajeng kula nggih nyekolahke anak kula sinuwun. Kula niki wis ngrumangsani wong kere. Kula ki ora iso nyekel sing jeneng nyekel dhit akeh niku ora iso. Pret. Ngopo kuwi? Prat-pret-prat-pret iki ngopo kuwi? Ngrono tak paringi dhuwit kanggo sak kadang ponokawan mung tosaki dhewe. Ha witekno pripun wong kula ketekan lesing. Tagihan bulan ini belum ada ya, kuwi kula jaluk kepeksane. Niku kula mung kepengin muktekke anak kula sinuwun. Pripun diwenangaken apa mboten? Nek kula di lilani kula ajeng goleki Ndara Abimanyu sampeyan paring pangestu kalih kula nggih dinten niki kula tak budal. Dinten niki kula budal, kula pestheke mengke sonten kula pun gandeng Ndara Abimanyu wangsul kondur teng negara Ngamarta sinuwun. Pripun? Ya jagat pangestu ngara bapa Premban. Kula wonten maring ngadhawuh nggih. Menika kados pundi? Gandeng sayembara sampun dipun cabaraken lan paduka bapa Nemban ingkang badhe bidal tindak ngupadi Abimanyu menika kados pundi? Oh, kula rak sampun matur to, Ngger. Wiwit Bagong mingganten kedaton menika, kula sampun matur, Bagong menika mesti mung arep njejaluk. Ketitik menika sampun matur wonten kersa paduka Prabu Puntadewa, piyambakipun nembung kepengin melu sayembara, kepengin nyoba mupu sayembara, mergo alesane gatekke karo anak-anake. Oh, menika namung ngapusi, menika namung omong kosong kaliyan aturipun Bagong menika. Kula sampun matur, Bagong menika nek pun matur, pun pang-pang paringi dhuwit 10.000 kemawon, tumuli mang sampean ken minggat. Ngaten kemawon, kula kinten malah rampung urusane lho nggih anak Prabu. Lara atiku. Piye-piye aku nang omah disembah anak bojo. Nang kene kok mung trima dielek-elek. Oh alah dur, dur kowe kok kaya ngono. Ngapa kowe arep ora trima kowe? Kok kowe ora trima tak elek-elek ning ngarepe anak Prabu Puntadewa. Kowe tak elek-elek ning ngarepe para Pandhawa. Nuwun sewu dadi niki wau sayembarane pun dibatalke to. Iya Bagong sayembara wis dicabarake. Sebabe alasan sing pasti, katerangan sing cetha pripun? Merga bapa Penemban Durna ingkang ngeduga saguh ngupadiyana ngendi durunge Abimanyu dadi ndak rasa ora susah dadak nganake sayembara. Ndak kira bapa Durna wis merantasi. Oh alah sinuwun, sinuwun sampean niku dadi Nalendra kok ya ora duwe jati diri. Kula tak omong kalih sampean riyin. Sampean niku dadi pamengku negari Ngamarta. Sampean niku bagaimanapun presiden menika dados ujung tombak sebuah negara. Sampean menika presiden, sampean menika Nalendra. Iya. Otomatis sampean kuwi sing nyekel keputusan negara Ngamarta. Keputusan MK negara Ngamarta ajeng kepripun implementasine niku gumantung sampean. Implementasi ki apa? Lah mbok kowe sing ngomong aku sing tak takoni. Implementasi menika tindakan-tindakan ingkang keduga saged ngrampungaken sawijining masalah. Sing dadi Nalendra sampeyan, sing paring keputusan ya sampeyan. Nek sampeyan diparingi dawuh kalih Durna, anak Prabu sayembara dipun cabaraken. Niku sampeyan pikir sik, aja waton memutuskan. Alan yen ngono aku luput duweni panemu ingkang kaya mangkono. Bener salah niku namung gumantung Gusti. Lah sakniki mboten urusan kula kalih sampeyan, ning urusan kula menika kalian genthone menika. Kowe kaya ora trima karo aturku Bagong, mboten trima penemban nuwun sewu. Kula sowan teng mriki niku urusan kula kalih Sinuwun Puntadewa. Urusan kula ora karo sampeyan. Lho. Nanging aku ingkang praptana kene luwih dhisik tinimbangane kowe. Aku ingkang duweni wewenang tumrap para Pandhawa. Merga aku gurune para Pandhawa. Apa? Merga Durna kuwi dadi gurune Pandhawa. Pandhawa iso duwe ilmu kuwi merga diwulang karo Begawan Durna Pandhita ing Sukalima. Guru kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Sing ngomong sapa? Oh, sampean ngomong pripun mau? Guru niku napa? Guru kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Kuwi apa? Guru. Guru pahlawan tanpa tanda jasa niku mbiyen. Nek sakniki guru niku tanda jasane sertifikasi. Sampeyan ngerti ora? Hah? Guru niku sakniki kangge tanda jasa, sertifikasi entuk pencairan dana. Kudune pencairan dana niku dienggo nggunake dienggo menjomplang, apa ya jenenge iki? Apa menaikkan niku napa niku? Sakarepmu aku ora dong rembugmu. Kudune duit pencairan dana sertifikasi menika dipun ginakaken kangge mendorong kinerja belajar mengajar apa jenenge KBM niku pelajaran nggo murid-muride. Ning ora. Entuk pencairan dana sertifikasi malah nggo DP mobil. Bar DP mobil konangan demenan. Lho. Niku kathah sakniki teng negara Ngamarta kasuse ngoten niku kathah. Lah kok sampeyan iso ngendika nek guru niku pahlawan tanpa tanda jasa. Bener, guru pahlawan tanpa tanda jasa. Niku riyen, nek saniki guru tanda jasane sertifikasi. Iki kula omongke sik. Ben sampeyan ora salah paham. Omongan kula setara kali omongane mercon. Ya muni kowe, Dur. Muni kowe. Nanging padha karo yen to kowe mbatal dawuh Begawan Durna, padha karo kowe wani nantang pernatan hukum negara Ngastina. Terus nek kula nantang pernatan hukum negara Ngastina, sampean arep ngopo? Kowe cilik bakal dikunjara ning praja negara Ngastina, merga kowe wani karo Begawan Durna. Aku iki sing dadi nujung pujangga ning negara Ngastina. Cilik kowe bakal dikunjara, gedhe bakal nampa pidana pati saka negara Ngastina. Sik, kula tak takon. Kula niki wong endi? Kula niku wong endi? Kowe wong Karang Kadempel. Karang Kadempel niku kebawa pemerintah negara pundi? Jawab. Karang Kadempel kuwi kebawat keperintah negara Ngamarta. Lah, sampean tiyang pundi? Aku wong Ngastina. Sampean mapan teng negara pundi? Saya aku mapan ing negara Ngamarta. Sampean kok iso arep midana wong sak njaban rangkan negara Ngastina kanthi dasar hukum pahukuman negara Ngastina? Sampean kudune mikir. Kula mung arep melu sayembara kok nganti kula arep dipidana pati niku pripun? Mang Sawang nika lho. Mang Sawang kawula negara Ngastina sing korupsi 300 triliun ming dipenjara 6,5 tahun niku uteke pripun niku? Hah? Ah kok ming kawula cilik kaya kula sing arep melu sayembara, sampean penging-penging, sampean nantang-nantang, sampean ngancem kula ajeng sampean pidana pati. Ya Allah, ya Allah. Wah, jan. Mendita cap apa kowe, Dur? Ya apa kon niku? Padha karo kowe wani karo Begawan Durna. Ora ngurus babakan kowe, mapanmu ning ngendi? Sing baku kowe wani karo Durna. Oke, oke, kula kon biyen karo sampean ora wedi kok. Kula wedi karo sampean kuwi kuteke kula ngajeni karo sampean, merga kula niki mung wong ora duwe, sampean derajate priyayi, sampean derajate nujung, sampean pujangga. Mula kula ngajeni karo sampean. Wah, Bagong ora usah ketayalan. Kowe nantang-nantang karo Durna bapakku padha karo nantang karo Werkudara. Muridé ora trima guys aja. Iya, oke, ora apa-apa, ora apa-apa. Aja kok wong loro iki, aja kok Pandhawa, aja kok titah sak jagat raya. Dur, rungokno, Dur. Kula niku aja kok kowe ya, Dur. Begawan Durna. Nadyan dewa medhun wae kula ora wedi. Watone kula bener. Lho. Kowe ora wedi karo dewa. Kowe nantang karo dewa yen to dewa medhun, kowe ora wedi. Lho. Wedi sebab apa? Nek kowe wani karo dewa bakal kena kuwalat. Kowe bakal kuwalat. Saniki tak takon, sampean ngerti tembung kuwalat niku tegese napa? Sampean ngerti napa mboten? Mudhar ora? Ayo. Werkudara. Durna bapakku kuwi. Kuwalat ki apa? Wah. Kowe iki pendhita kok ora ngerti tembung kewalat. Sampean ora ngerti iki saiki tak terangke, tak takon karo sampean. Iya. Dewa sing paling dhuwur dhewe niku sinten? Dewaning para dewa, nalendraning para jawata sing paling dhuwur dhewe niku sinten? Kula tak takon karo sampean. Dewa sing paling dhuwur dhewe kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Manikmaya. Saniki kula tak takon, nek sampean pun ngerti dewa sing paling dhuwur niku sinten, Enten sing luwih dhuwur tinimbangane dewa. Lho, apa? Menungsa. Lho, ora iso, menungsa kuwi derajate sak ngisore dewa. Dewa kuwi derajate sak dhuwure menungsa ado. Weh, sampean ora percaya tak omongke riyen, tak jlentrehke riyen. Kudune sampean ngerti silsilah dewa niku sampean kudune ngerti. Bapakne Bathara Guru sinten? Bapakne Bathara Guru kuwi Sang Hyang Tunggal. Bapakne Sang Hyang Tunggal sinten? Bapakne Sang Hyang Tunggal kuwi Sang Hyang Wenang. Bapakne Sang Hyang Wenang sinten? Sang Hyang Nurrasa. Bapakne Sang Hyang Nurrasa sinten? Sang Hyang Nur Cahya. Bapakne Sang Hyang Nur Cahya sinten? Sang Hyang Nur Cahya keturunan saking sinten? Sang Hyang Nur Cahya keturunan saka Nabi Sis alaihi salam. Nabi Sis alaihi salam keturunan saking sinten? Nabi Sis alaihi salam keturunan saka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Lah saniki tak takon, Nabi Adam alaihi salam niku menungsa napa dene? Loh, Nabi Adam alaihi salam kuwi. Mudhar ora? Perkutara iki piye Perkutara? Wah, aku ora ngerti. Oh, sampean wing ora wing tak takoni kaya ngono sampean ora dong gene ndekne arep menging-menging kula, kula arep melu mupu sayembara, sampean penging-penging. Oh, menungsa ora tatanan. Bagong, wonten dawuh. Padha karo kowe wis wani karo Begawan Durna. Ayo. Dudu reng kene papan netar kadidayan. Oke, tak ladeni sampean. Oke, oke, sampean arep wani karo Krisjon saja iki. Mboten napa-napa, wong kula ngerti, aku ngerti kok, Dur, aku ngerti. Kowe le wani kowar-kowar kaya ngono iki mergo kowe nggawa Kurawa. Nek kowe ora nggawa Kurawa, kowe iki mengingah-ingih kaya bocah kelangan wong tuane. Ayo. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Metu njaba, dutune kene papan neter kadigayan Bagong. Bapa Durna sing tok tantang wis metu kok kowe isih nang kene. Kok durung ajeng metu kok. Niku tesih jam 10:30. Lumrahe wong nek metu niku 12:30, jam 2 ngoten niku. Niki ra ngepasi malam tahun baru ta niki. Iya, Bagong. Nggih. Wong ini dolan metu esuke golek nanas muda. Arep ki apa? Iki ngopo to kowe? Ajeng dirujak, ajeng dinapakke meleh. Rujak. Pripun, sampean nglilani napa mboten nek kula melu sayembara? Bagong, wonten dawuh. Bab perkara sayembara kuwi kowe arep melu ya sakarepmu, ora melu ya sakarepmu. Oh, ngaten. Iya. Dadi niki Pandhawa lepas tangan niki. Iya, Bagong. Wah, jan. Wah, edan. Nggih pun nek ngaten kula tak nyuwun pamit madal pasilan nggih sinuwun. Kula ajeng ngadepi Begawan Durna. Merga nuwun sewu nika senajan to guru ning nek guru niku duweni pangarti sing luput mboten pantes dibelani. Rak sampean nggih ngerti nek Begawan Durna niku luput to, Den Darwarkudara. Wah, guru kuwi Durna kuwi bapakku, Durna kuwi guruku. Senajan to luput elek ati kaya ngopo Durna kuwi tetep bapakku. Waduh. Sampean trima mboten nek kula wani kali Durna? Natan saben aku ora nrimake mergo derajatmu ming batur kowe wani karo Durna bapakku sesembahanku. Nanging saiki sakarepmu yen to kowe ngasih wani karo Durna bapakku, kowe engko bakal kena tulasarike Durna bapakku. Telek, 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 telek. Ora ora kula ki ora percaya sing jeneng tulasarike ngono ora percaya. Watone kula yakin, ainul yakin inama a'lam a'malu biniat. Kuwi apa? Segala sesuatu gumantung pada niat pun. Niat kula kepengin mukteke anak. Nggih, senajan to mati tak wujuti sing penting anak-anak kula mukti. Mbarep kakangku opo? Ndak kira perkara sayembara iki aja dicabarake luwih dhisik. Wah, teko kena ngopo mbarep kakangku? Duweni watak kang kaya mangkono. Werkudara disawang luwih dhisik kaya ngopo kahanane Bagong karo Bapa Penemban Durna. Yen to iki mengko negara Ngamarta wis tentrem. Ndak kira gampang anggone para Pandhawa ngopadyana ngendi dununge Abimanyu ya Angkawijaya. Ngono mbarep kakangku. Werkudara iya. Yo gandeng aku mung panenggak, aku mung pirangane Pandhawa. Sing dadi nalendra kuwi mbarep kakangku. Gelem ora gelem aku manut. Lan bangun miturut karo sing dingendikake mbarep kakangku. Iya ya Bratasena Werkudara iya. Yen mangkono gandeng kaya wis purna kewajiban pasewakan. Arjuna kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Wis purna kewajiban ing pasewakan marata diage bubarna kang padha siba ingsun kondur ngedaton nutun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Arjuna ku ya wis ora ana dawuh maneh, Dik. Purna gatining pananggilan. Arsa Sang Nata kondur ngedaton jeluk saking jam dampar kencana kinabet gamparan gading. Kadharaken sang jaring para jedi manggung ketanggung. Jaka paloro ingkang samya ngambil upacara ingkang prabon. Kawit saking mandor tindaknya Sang Sri Naranata lamun cinandra pindha jawata kairing widodara widodari.